dateng calon garwa panjenengan sederek Yutika Listiawati. Sumangga. Masih berdiri, mbaknya berdiri, maharnya dipegang berdua. Serahkan mas. Pegang berdua, kirim di sini. Agak serem lihat video. Para tamu kagem wiwah putri ingkang satuhu bagya mulya, mekaten kala wau penyerahan mahar utawi mas kawin saking sedherek Anang Noviandrias dhateng sedherek Yutika Listiawati ingkang minangka maharipun arupi perhiasan emas 9 gram. Para tamu kagem wiwah putri ingkang kula hormati, saderengipun kalampahan ijab kabul utawi akad nikah ingkang sakmangke insya Allah dipun tindakaken dening wali nikahipun, nggih menika panjenenganipun Bapak Sarju. Sakmangke langkung rumiyin kula waosaken khutbah nikah. Lan saderengipun khutbah nikah saha akad nikah kawiwitan, sumangga para rawuh sedaya kula dherekaken maos syahadat sesarengan. Sumangga. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salajengipun kula waosaken khutbah nikah. Alhamdulillah alladzi akhallan nikah wa harramas sifah. Ahmaduhu subhanahu an khalaqa minal ma'i bashara waja'alahu nasaban wa sihra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khairu a'immatil ummah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibina wa qurrati a'yunina nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa ankihul ayama minkum was salihin min ibadikum wa imaikum. Iyakunu fuqara'a yughnihimallahu min fadlih wallahu wasi'un 'alim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba 'an sunnati falaysa minni. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Sumangga istighfar kaping 3. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Anang Noviandrias. Saya Anang Noviandrias. Saya nikahkan anak perempuan saya Yutika Listiawati
dengan engkau dengan mas kawin berhiasan emas 9 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Yuti Kalisyawati binti Sarju dengan mas kawin tersebut tunai. Sah, Pak. Sah. Sah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan 'aimin. Hamdan yuafi wa yukafi majida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa maghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat rahya minhum balawat innaka qaribu mujibu dawat wa ya qadiyal hajat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fil qaid wa huma alif bainahuma kama alafta baina adama wa hawa wa alif bainahuma kama yusuf wa yulaikha wa alif bainahuma kama nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa siti khadijah al-kubra. Rabbana hab lana min aswajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'al muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Pertamu kagung wiwah putri ingkang winantu ing pakurmatan awit saking rahmat ridho barokah hidayah saking Allah Subhanahu wa taala titilaksana akad nikah wonten ing enjang menika antawisipun Bagus Anang Novi Andreas putra kakungipun Bapak Sumarno saha Ibu Lamini dhaup kalian Kusumaning Ayu Yutika Listiawati putra estrinipun Bapak Sarju saha Ibu Sri Setyo Mulyani sampun kalampahan kanthi lancar rahayu wilujeng lulus raharjo kalis ing rupedo mboten wonten alangan setunggal menopo. Amin.
Dumateng Mas Anang saha Mbak Yutika, wiwit enjang menika panjenengan kekalih sampun resmi, sampun sah dados suami istri, sah menggahipun agami Islam, lan sah menggahipun negari utawi pemerintah Republik Indonesia. Minangka petugas saking KUA Kecamatan Colomadu Kabupaten Karanganyar, kula nderek memuji mugi-mugi rumah tangga panjenengan tansah pinaringan rahmat, ridho, barokah, hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi rezeki ingkang kathah halal lan barokah, dipun paringi putra putri ingkang soleh lan solihah, lan keluarga panjenengan dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Para tamu kagung miwah putri ingkang kula hormati, majelis akad nikah wonten ing enjang menika kados ingkang sampun kula lan panjenengan sedaya sekseni sampun kalampahan kanthi lancar, rahayu wilujeng lan sampun paripurna. Wacana monggo dipun akhiri majelis akad nikah menika kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saking kula menawi wonten atur kula ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya saha kathah klentunipun anggen kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin.
وبه نستعين على أمور الوجه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Nugroho miwasihila sering kustimu kianggung kemanduk kematan kiwonggok kita Muratin sang yo Muratamu kagung putri Ingkang lega Poro bini sepuk Sesepuan yang kini rumatan Lumeben sang yo Muratamu kagung putri Ingkang tansah suku Rone Basuki Ingkang sepisan semoga penjalan kau jarak kini aturakan salam pamuji syukur. Kau terdengar sanman poro tamu kakum. Ingkang penjalan sampun rawuh ugi sekecok agen panjenengan lega. Dine ingkang angka kalih mugi keparno kula hamosaken munggah rantamaning toto coro pahargyan. Dewi pun kadang kinasih pun Rorayu Zutika Lestiawati Putri saking Bopo Sarju Ibu Sri Setio Mulyani Pidalem wonten ing Malanjiwan RT Tikum RW Kalih Malanjiwan Colomadu Ingkang ing sama ibadik adaup kalian Bagus Anang Novi Andreas Putra saking Bopo Sumarno Ibu Lamini Ingkang pidalem wonten ing Pundung Gedhi RT Sekawan RW Songo Joglo Banjarsari Surakarta. Ijab sampun kalampahan rikala dinten Minggu sedaya kaping 19 Juni 2021 kirang langkung wanci tabuh 8 wekdal Indonesia Iring Kilen. Anang nggih pikantuk puja, puji astutinipun para tamu kakung putri binerkan saking Gusti Ingkang Maha Widi. Ijab kabul kalampahan nirbaya nir ing sansaya. Karena wonten ing siang menika Bapak Sarju Ibu Sri Setyo Mulyani rumah senam pinugrahaning widi babasan mangke harga kencana kapliberan samudra madu. Temahana wong suka pahiring suka sengati hamiwa dumateng ingkang putra kados. Toto coro upo coro ingkang badi kula aturaken. Toto terenggang ngoko setunggalan ya pambuko kalajengaken toto terenggang ngoko kali rawuh pun temanten putri saking waswangin samangke badi manjing wonten ing panti palenggahan wonten ing panganti katur dumateng ibu Nanik Arsono menawa dene Ibu Puji Eko Nugroho. Tata cara ingkang angka 3 anake rawuhipun temanten kakung saking panti palawan tumuju wonten ing Sasono Winisudo ingkang badhe katerakan pasrah sopan ambi pasrah kesumangkaken samangke dumateng Bapa Imam Sutikno wonten ing panampi Bapa Eko Sulistianto ingkang jinajaran kalian Bapa Waryanto menawi Bapa Harsono SPD Toto terenggang koko sekawan dari panggil jerat mojo kewanten wonten ing badhe hamrate sesaken anenggih Ibu Intan saking Muah Suluh utawi Surakarta. Paripurna tata cara dawuh temanten sa panggih. Kalajengaken temanten kakanti tumuju wonten ing panti Palenggahan. Ingkang kalajengaken tata cara pandonga. Tata cara ingkang seleksipun ing tata cara kacar kucur bawa timbang para tindakan kumpul bujono. Ingkang sakabehipun pun katur dumateng ingkang kirimatan Ibu Intan Saki make up artis Surakarta. Panglolos bungkas magan dumateng Bapa Suyanto undene ingkang badhe medhar sabda pinangka atur pambagi harjo anenge Bapa Parjoko sarjana hukum ingkang
sinajaran Bopo Maryono merawatini Bopo Marsidi. Sapare purnaning toto jerawat dari yang terpambang biarjo Bopo menawi sangutini pun sampun cakap ing sedayanipun bidalipun teman-teman sekalian ingkang badi kairing ingkang kirawatan Ibu Nanik Harsono merawatini Ibu Perwita Konugroho. Para tamu kakung putri ingkang kirawatan mekaten menggah lampah-lampah urutaning toto jerawahagian dawuhun kadang kinasih Roro Ayu Yutika Listiyowati soho Bagus Anang Noviandrias Himasono wilujeng lelenggahan wilujeng hamirsane ing samangke kota ing sanggya para kadang-kadang campur sari wonten ing siang menika. Matur nuwun. Para tamu kakung putri, kawis tinggal sampun pikantuk sasmito bilih. Temanten putri sampun purno hanging nyawang rasuk busono pareswari. Awit saking meniko badhe kawasaken wontene panganti temanten putri ingkang kirumatan Ibu Nani Arsono menapa dene Ibu Puji Eko Nugroho. Mugi jengkar saking panti palenggahan ingkang saperlu hanganti tindaknya sekaring bayuahan. Tindaknya sekaring bayuahan yen cinondro saking mandro pindane kadya puspo kang monco warno. Thank you.
Surup tutup itu nanggi panti pun di tokang kaitu hati dosa purwo. Panti wis ngarani sinebating papan eko sawiji purwo wiwitan. Nalika semono kane elok aning duwadi anegi bebasan daru kang nembe alelono anegi cahyani temanten putri ingkang sesilih pun rorayu Yutika Listyawati putra saking Bapa Sarju Ibu Sri Setyo Mulyani. Kadherekaken ingkang kinurmatan Ibu Nani Harsono menawa dinipun Ibu Puji Eko Nugroho lampahnya si temanten putri tansah kebak ing pangarah-arah saha kebak ing pangati-ati. Pating galep biar pating palung carbu sarane srap mojo temanten yen tinundra saking mandrewa pindhanit kadya daru kang nembe alolono. Kawis tinggal saking mandro temanten putri sampun lenggah honoraris awit saking meniko katur kiwateng Ibu Nanik Merwadini Ibu Puji Eko Nugroho kersahan berarti disaken para tamu kakung putri ingkang angka kali sampun pikantuk sasmito pilih temanten kakung sampun paripurno hanggenya angrasuk busono pramlawit saking menika badhe kawasaken saha kapasrahaken wontene paraga pasrah saking temanten kakung anenggih ingkang kinurmatan Bapa Haji Imam Sutekno wontene ingkang badhe hanampi ingkang kinurmatan Bapa Eko Sulistianto jinajaran Bapa Waryanto menapa dene Bapa Harsono SPD. Tindakipun temanten kakung yang tinundur saking mandra tansah manggih ing kawilujengan. Sumunar Tejo Moyo Moyo Soyo Dangu Soyo Ceto Soyo Caket Soyo Hangalil Anegi Tejani Temanten Kakung Ingkang Sampur Purno Hang Rasuk Busono pangandika pasrah sak cekapipun kula haturaken semoga nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah, inna fi dzalika ayatin liqaumin yattafakkarun. Aneka kusunati pamar rokibah sunati pala isamini. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad amma ba'd. Penyanipun para pinisepuh, para sesepuh yang tansah kula bekteni, bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu ing tansah kula hormati, para sederek kadang muda taruna ingkang kula tresnani. Langkung remen semoga kaledharaken hang ngunjukaken raos puji syukur dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring barokah rahmat hidayah. Taufik sinayipun sehingga kula sak rombongan saking tatah pundung gede RT sekawan RW songon kaluan juglu tumuki woteng sasono balai desa Malang Jiwan meriki kanthi wulujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Salawat jasalam mugi-mugi tansah dipunlimpahkan dumateng sultadan kita Nabi Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa kerenipun para sahabatipun sumaring para tiang teng tansah istiqomah nindakaken sunah-sunahipun. Mugi-mugi il yamur akhir mangkeh kita sedaya tansah pikantuk syafaatipun Allahumma amin. Syukur alhamdulillah dene lampah kula saking tratah pundung gede RT sekawan RW songo juglu dumugi wonten ing sasono balai desa Malang Jiwan niki tansah wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Sadaripun kalau nyuwun ageng pangapunten awit kalau nyiget angin panjenengan hanembi lawan pangantikan awit kalau minangka sulih sayur saking penipun Bapak Sumarno so Ibu Lamini sepindah penyanipun Bapak Sumarno Ibu Lamini hangaturaken saklam taklim mugi katur penyanipun Bapak Sarju Sabo Sri Mulyani dipun tampi so kwanti wasilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan soho keselamatan so rahmat barakapun Allah tansah kajiwa dumateng penyanipun Bapak Sarju sak keluarga sumambah sedanipun. Kami sepindah kawula hamasrahaken pinangantan kakung ingkang sesilih Bagus Anang Nopi Andreas putra saking pianipun Bapak Sumarno Soibu Lamini mugi dipun tampi kanthi suka renang ning panggalih. Soho kawula hamasrahaken nggih menika abon-abon. So syarat saranipun pinangka jaming palakrami sinartan redono ingkang saklebet ing ampuh badhe kala aturaken mugi dipun tampi kanthi suka renaning penggalih ing pangajap mugi-mugi sageta andadasaken raket yo supaketipun anggenipun bebesanan antawis keluarga geng penyanyipun Bapak Sumarno sekalian keluarga geng penyanyipun Bapak Sarju Ibu Sri Setyo Mulyani sak dayanipun. Penyanyipun Bapak Sumarno sekalian ngaturaken ageng matur nuwun dumateng penyanyipun Bapak Sarju ingkang sampun kepareng nggih menika ngijab kabulipun saya nikahkan putranipun ingin sesilih Roro Yutika Listiyawati AMD kalian Bagus Anang Nopia Andreas
kalampan kolawau enjang tabuh wolu mapan wonten ing bales sasana Malangsian niki kanthi wlujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Penipun Bapak Sumarno sekalian, nyuwun tambah yang doa restu mugi-mugi Sri Pengantin kekalih dadoso jodoh ingkang saestu soho mugi Allah tansah dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ing tempe mugi pinaringan putra ingkang soleh utawi solehah. Perlu kawuningan mugi-mugi penyanipun Bapak Sarju sekalian benjang dinten Rabu Pahing Surya Kaping 26 Juni akad Pahing nggih menika Surya Kaping 26 Juni keparenga ngarepaken putra pengantin kalih badhe dipun pahargya miturut tata cara adat wonten ing kampung Pundung Gedhe RT sekawan RW Songo Kalurahan Jogrong. Gua pilih angin kula suan ngabrantara menika hang kirang sopan santun miwah subha seta kula sak rombongan tansah nyuwun agenging pangapunten. Mbok pilih paripurna pagyan mangkeh kula sak rombongan nggih menika badhe lumengser wonten ing tlatah nggih menika pawang simpan mriki mugi-mugi pinaringan wlujeng widodonir ing samgala sak pengker kawula sak rombongan mugi-mugi keluarga ageng nggih menika Bapak Sarju sekalian pikaringan barokah rahmat hidayah wlujeng sak lamun mekaten mbok bilih atur kula kirang terpsilo kirang nuju prono kawula tansah nyuwun ageng pangapunten bila taufik wal hidayah warida wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wedal kawula sederek pamrih matur nuwun titis tapis atur ingkang sampun kawedhar selajengipun katampi dumateng Bapa Iko Sulistianto sasana pangandika kula aturaken semoga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalau nuwun. Kasarasan kabagian kata teman buki kasliro dumateng panjenengan sedaya. Kunjuk panjenipun para pinisepuh sesepuh ingkang kalormati kunju panjenipun para tamu kakung miwah putri utawipun kunju panjenipun Bapa Haji Imam Sutikna pinangka sulih salira panjenengan kehormatan panjenipun Bapa Sumarno kan ibu lamini ingkang kalormati sadaripun matur ing kalenggan injing siang niko kula nyun ngapunten kula paripeksa njegep doing gempil kamardikan panendaya ingkang katemben wawan pandikan satawis bedal monggo langkung njenjen sedaya mawon tansah mboten kesupen inggih menika ngunjukaken raos puji dalu syukur wonten ngarsanipun Allah Taala bilih ing kalenggan enjing siang menika sedaya mawon tasih dipun paringi pinten-pinten kalikmatan sehingga kita saged makempal manunggal wonten ing pargyan enjing siang menika kanthi prasaja. Salajengipun ing mriki kula ngambali
pambagya wulujeng menggah karipun panjenipun para bapak ibu. Mliginipun dumateng panjenipun para pinisepuh sesepuh ugi ngaturaken agunging panuwun tanpa pepindhan awit panjang ingkang sampun hanglonggaraken wedal injing siang mengiko. Salajengipun ing mriki kula sulih sarira panjenengan kehormatan panjenipun Bapa Sarju kaliyan Ibu Sri Setyo Mulyani bilih kaula kinen hanampi pasrah temanten kekalih. Konso wangsulipun salam taklim panjenipun Bapa Sumarno kaliyan Ibu Lamini lumantar panjenipun Bapa Haji Sutikno. Kanti atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasrah temanten kakung menika Bagus Anang Nopi Andreas kula tampi kanti bingai manah. Samangke badhe kulo aturaken panjenengan kehormatan panjenengan Bapa Sarju kaliyan Ibu Sri Setyo Mulyani tumuli badhe kalajengaken adat-adat panggih wonten ing dusun Malangjiwan umumipun wonten ing Surakarta Hadiningrat. Kunjuk panjenengan para pinisepuh sesepuh ing mriki panjenengan Bapa Sarju kaliyan Ibu Sri Mulyon Sewu Ibu Setyo Mulyani mbok bilih anggenipun nampi karipun panjenipun para tamu mliginipun panjenipun para pinisepuh sak pangomyong nggih kawonten ingkang mekaten. Salajengipun panjenipun Bapa Sarju kaliyan Ibu Sri Setyo Mulyani ngaturaken sembah panuwun ingkang sampun peparing abon-abon arta sak sanesipun boten kula sebat sunggal boko setunggal panjenipun Bapa Sarju namung ngaturaken agunging panuwun. Salajengipun sak mangkeh pargian ing enjing siang niko paripurno panjenipun Bapa Sarju kalian ibu namung dereaken kundur dumugi griya kanthi suang-suang. Mekaten atur kula mbobilih anggen kula matur wonten klenta klentonin atur ing mriki kalugi ing cubluk ing pangartosan kula. Akhir kalam wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun kalonuwun. Para tamu kakung putri mekaten megah toto cara pasrah sapa nampi ing salajengipun penaka tandha tresna saking Bapa Haji Imam Sutesno ngaturaken arjana ingkang sampun wonten sakjroning amplop. Matur nuwun Pak, mugi-mugi saged barokah ing sambutanipun. Tata cara salajengipun dawuh wonten manten sekalian katur dumateng Ibu juru pangadi busana Ibu Intan saking Make Up Artis Surakarta. Kasuwun hanjengaken temanten putri tumuju wonten ing sasana wini sudo kodok ngorek mugi kabarso saking poro kadang-kadang campur sari bintang karya ingkang mujil saking trayu pengging Boyolali. Semoga mas jengkar saking panti palenggahan anengih temanten putri kadherekaken kenyoka kalihan anengih ingkang kirmaten Ibu Nani Harsono merawatine Ibu Puji Eko Nugroho.
kapurwakan kanthi bebalangan gantala ingkang sesepipun gondang kasih merawatini gondang tutur hamurwakani lekas temanten sekali sigra tangkep asto soho nyuwun pepadhanipun banar ingkang raka mugi anggenipun bebalan ing samangke saged lono lumastari. Kapopuan terto wening dining ibu juru pangat ibu sono kemanten sekalian ingkang mengkuwer dimugi ing samangke anggenipun gebir dan ing samangke saged adem tidem wonten-wonten alangan satunggal menapa sigra sumungkem sumangah ing pepadhanipun ingkang raka datan kantun temanten putri Hamidji I samparan ingkang raka ingkang monggo werdi mugi icaling sukerto manggih ing raharjo kambang-kambang sekaring Triwarno ingkang kagem Hamidji I samparan benroko anggih sekar kantil sekar melati kebak pengarah-arah kebak pangati-ati anggenipun teman-teman puri Hamidji I samparan ingkang raka kanthi rasa welas asih tumus dumateng ing manah temanten putri sabar ing panariman Hamidji I samparane peneng raka pating calorot pating galebyar mereka olah kridaning poro juru gambar ingkang remen dumateng pepoyaning kautaman sigra kakanti temanten putri manjing wonten sakiringipun temanten kakung dening Rama dalasan ibu ing samangke temanten Gyo den Salinduri ingkang arupi seto menoteni rekto seto wis ngarani putih rekto abrit dumadi saking bopo lan biung kawis tinggal sampun paripurno hanggennya temanten Hamidji I samparan menika raka dening Rama dalasan ibu sampun Salinduri badhe tumuju wonten ing papan panggenan ingkang sampun kasunyakaken hadinge papan panggenan palenggan dening temanten sekali itu suara sampan mosati kutangan kure bebraya Kamu kan itu putus.
para tamu. Kawis tinggal temanten sekalian sampun tumuju wonten ing panti palenggahan. Anege pikantuk pujo, puji astuti panjenengan sedoyo. Binerkahan saking Gusti Kang Maha Nusa. Pangging temanten sekalian rahayu nir ing sangsaya. Dening Rama dalasanipun temanten badhe kalanggan wonten ing panti Kang Gus Pinajeng. Kula sambet tata-tata ingkang angka kalih anengi wawasan pandonga. Wontene wawasan pandonga badhe kawontenaken kadang kinasih Adimas Warsito. Slamet pituduh. Sasana pangandikung kula aturaken pinangka pandonga. Duh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perawuh tamu kagung semawana putri ingkang saduhu pantes kalo hormati. Wonten ing kesempatan ingkang sae menika, semoga kawula dereaken dongaaken pinanganten sarimbit ingkang nembe gebyur wonten ing bebrayan ingkang enggal. Mugia pinanganten sarimbit ingkang nembe gebyur wonten ing bebrayan ingkang enggal mereka saged manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fidini waddunya hatal akhirat. Dumateng para tamu kagung semana putri ingkang ngrasuk agami Islam manggih sareng-sarengan kalian kawula. Wontene dumateng para tamu kagung sumawana putri ingkang ngrasuk agami sanes nyumanggaaken dhateng kapitadosan panjenengan piyambak-piyambak. Mobleh panyuwunan enggal kita awiti. Ila hadratin nabil mustofa sayyulillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi min syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka ahalat darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairatil fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah, ya Tuhan kami, limpahkanlah selawat kepada junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan selawat itu ya Allah Engkau akan selamatkan kami dari segala yang menakutkan dan mara bahaya, yang dengan solawat itu ya Allah Engkau akan penuhi segala hajat-hajat kami, yang dengan solawat itu ya Allah Engkau akan sucikan kami dari segala dosa dan kesalahan-kesalahan kami, yang dengan solawat itu ya Allah Engkau akan tinggikan kedudukan kami di sisimu di tempat yang paling tinggi, Engkau antarkan kami ke puncak tujuan kami, baik kehidupan di dunia maupun kehidupan setelah kami mati. Barakallahu laka mubaraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair wa ali bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa ali bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sara wa ali bainahuma kama alabda baina Yusuf wa Yulaikha wa ali bainahuma
kemalabta baina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatan al-Kubra. Ya Allah, berilah barokah kepada kedua mempelai, berkahi pula pilihannya, dan kumpulkanlah kedua mempelai senantiasa dalam kebaikan. Ya Allah, limpahkanlah perasaan cinta kasih kepada kedua mempelai, sebagaimana Engkau telah memberikan cinta kasih-Mu kepada Nabi Adam dan Siti Hawa. Curahkanlah mata air kasih-Mu sebagaimana Engkau telah mencurahkan mata air kasih-Mu kepada Nabi Ibrahim dan Siti Sarah. Ya Allah, tautkanlah hati kedua mempelai sebagaimana Engkau telah mentautkan hati Nabi Yusuf dan Siti Yulaiha. Ya Allah, berilah ketentraman dan kedamaian kepada kedua mempelai sebagaimana Engkau telah mencurahkan ketentraman dan kedamaian hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Siti Khadijah Al-Kubra. Ya Allah, jika itu semua tak layak Engkau berikan kepada kedua mempelai, maka cukuplah Engkau ridhoi pernikahan mereka. Cukuplah Engkau ridhoi pernikahan mereka. Jadikanlah kedua mempelai sebagai pasangan suami istri yang saling mencintai di kala dekat, saling menghibur di kala duka, saling mengingat di kala bahagia, saling mendoakan dalam kebaikan dan ketakwaan, dan saling menyempurnakan dalam peribadatan. Ya Allah, jadikanlah pernikahan mereka sebagai sarana ibadah kepada-Mu, sebagai bukti ketaatan dan cinta mereka kepada Rasul-Mu. Ya Allah, jadikanlah kedua mempelai senantiasa istiqomah di jalan dakwah ini. Seiring dengan kehidupan mereka yang baru, tingkatkanlah kualitas keturunannya. Jadikanlah mereka sebagai pembuka rahmat, sumber ilmu dan hikmah, serta memberi rasa aman, tenteram dan damai di dunia dan di akhirat nanti. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami yang hadir pada pertemuan ini, Engkau ampuni segala dosa dan kesalahan kami, Kau luaskan rezeki kami, sehatkan badan kami, berikanlah kepada kami kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat nanti, serta jauhkanlah kami dari siksa api neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purnaning tata cara doa kalajengaken tata cara salajipun niki. Swanipun para kadang-kadang katring anugerah saking gerobokan malanjiwan colomadu sinareng suwanipun para kadang-kadang katring anugerah. Monggo Mas kairing campur sari sawetawis kagem hanyiwak sepining swasana wonten ing siang menika saking para kadang-kadang bintang karya campur sari ingkang langsung dipimpin Mas Fajar. Kula aturaken dhumateng Mas Fajar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu panggilan tangan sang para tamu. Meringgih kagung kabut ikan winantu penghormatan. Winijin Injen Uji kami gojo pamati budaya sampur sari is bintang karya. Yuk koncon ning disekong dirang
Hangira-hira banyuning segoro Hanian lupa raulayan Intino minggu gen pariwisata campur saring kesingkes bintang karya ingkang wiji saking Trayu Banyutono yang dipangar sandoko mas pacar ingkang wadah ingkang berdekat raket lolangan suko parisuko sang purotamu laju pada katakan video hati ingkang nomor suisan Mbak Dia Rumining lumantar konco-konco bintang karya Indonesia. Monggo Mbak Dia. Wilujeng siang. Wilujeng siang Dia. Nggih, alhamdulillah sowanem ing ladan bali desa Bangun Jiwan. Menika wonten pamudutanipun sang penyuwun Bapak Sarju sampun sepatah menjadi pengantin terbang asepuh inggih menika mula pramaken putra putrinipun ing sampun kalampan injang menika. Nggih. Uluk salam pripun Mbak Dia kanggo sang para tamu pangge? Nggih, sampun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tamunipun blabar alhamdulillah menika Bapak Sarju weh mlebet nggih menika kebak. Wingking menika kebak alhamdulillah. Derek memuji kang syar manten Sarimbin, Mbak Dia kunjuk ucap selamat
dulu ya, selamat menempuh hidup baru. Hidup baru kepada kedua mempelai. Ya, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin. Dan cepat kagungan putra lan soleh lan soleha. Amin. Haji menika nderekaken para kanca Bintang Karya ingkang dipun pangrasani Roko Mas Pajar sing nyepeng dream. Tepang nggih, Mas. Nggih, napa ya kek? Sepindah niki nderek Mas Pajar. Nggih. Alhamdulillah ya apik-apike. Kuwi mung bengi mulih jam 2. Oh, nah nggih. Bar digoyang livi karo. Wis, jane luar biasa. Larise polok niki. Nggih. Ngaturaken langsung ka parsuka kejang bertamu para nggih, Mbak Dia. Menika nderek memuji, monggo dipunaturaken ingkang laras sembuyin. Nem Mas. Iki musisi ini nom kabeh, Mbak Dia. Do luwe to kok do makmuk. Monggo nemur miyin. Oh nggih. Pun monggo terserah nggih dapat apa-apa. Pamintaku temanten ke kale hatot runtut tangsa reruntungan ing sarina sawet nene datang kinggang sarambut lamun hato caketing ngati yen cedak tansah mulat sita asih tuhu monggo nyedak maju pindo mimi lan mintuna hayo nimas bareng ana tepi wajib sida asih bo praya Mbak Dia kunci sang pura tamu dawah langgam nombok kunci sang pura memater konco-konco Bintang Karya yang kami jadi saking Trayu Banyudono Indonesia monggo laju saking wingking Mas pun terserah janji nih dilanggam Halo, halo. Halo. Inang karongin lo. Singa Bengawan Solo SMP 11
sikat lan sikat. Wah, urung-urung wis metu sobek. Pun medal sob. Oke, anugrah. Monggo, Mbak Dia. Janjaniku ati sosok. Matur sembah nuwun menika sing kadang-kadang pamit ibu dua campur saring kes bintang karya diwin kendel sak tawis saking kadang monggo bobong atur ngajengaken adicara sajengipun. Matur nuwun dumateng Mas MC saking bintang karya Terayu Pengging Boyolali ingkang dipun pimpin Mas Fajar. Bapak Ibu, badhe kula ajeng tata cara selasipun nggih padhari ngatur panuwun pambagi harjo. Wonten ing katur dumateng ingkang kinurmatan Bapak Kades Parjoko sarjana hukum mugi kersa jengkar saking Panti Palenggahan ingkang ing samangke jenengan Bapak Maryono menawi Bapak Marsidi. Dumateng
Ibu Juru Pangati Busono Mugi Kerso Hanjimunakan Temanten Sekalian Romo Dalasan Ibu. Monggo dumateng Bapak Maryono Marwati Bapak Marsidi Kerso Hanjat Jari Menggah Jumlipun Bopo Kades Parjoko Sarjanogum. Ji matulno tolimun kamas pembiyoro wetel ingkang sampun dipun paringaken tepateng kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wala quwata illa amma ba'dum. Kunjuk dumateng para sesepuh, para pinisepuh ingkang tansah kula bekteni. Para tamu sedan kakung saha putri ingkang menengku ing panghormatan. Adik-adik kadang werda taruna ingkang tansah kula tresnani saha kula banggaaken. Utaminipun kunjuk dumateng keluarga ageng Bapak Sumarno saha Ibu Lamini sak pangombyong ingkang tansah kinurmatan. Inggih awit keparingipun Bapak Sarju saha Ibu sak keluarga, kula kedah matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Hananging saderengipun kula nglajengaken matur langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngunjukaken puji dalah syukur wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Katitik kula lan panjenengan sedaya saken makempal silaturahmi wonten ing pahargyan wanci siang punika kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Ingkang sepisan Bapak Sarju saha Ibu saha keluarga ngambali ngaturaken pambagya wilujeng menggah krawuhan panjenengan sedaya ugi. Ngaturaken panuwun bilih panjenengan sedaya sampun kersa ngelakaken wedhal saha pangalihan lan saged rawuh mriki punapa ingkang dados pamrihipun Bapak Sarju saha Ibu saha keluarga. Dining wigatos ing wanci siang punika panjenengan sedaya kasuwun oleh mriki saperlu dipun suwuni donga saha pangestu. Awit Bapak Sarju saha Ibu saha keluarga kagungan kersa. Hanetepi dharma ngasepuh inggih menika angem-angemaken putrinipun ingkang sisilih Roro Ayu Yutika Listiyowati. Inggih sampun kedhawuhaken kalian Bagus Anang Novi Andreas. Inggih putra kakungipun Bapak Sumarno saha Ibu Lamini ingkang bedal wonten ing Pandung Pundung Gedhi RT Sekawan RW 9 Joglo Banjarsari inggih mlebetan wewengkon Surakarta Hadiningrat. Alhamdulillah ijab saha kabul sampun kelampahan rikala dinten Minggu Legi Surya kaping 19 Juni warsa 2021 wanci tabuh 8 enjang wonten ing gedung Bali Desa Malanjiwan kanthi mangke wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Para sesepuh, para pinisepuh, para tamu, sedherek kakung saha putri ingkang kinurmatan, Bapak Sarju saha Ibu saha keluarga ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dumateng para tamu sanak kadang tangga tepale ugi sedaya kadang kaneman ingkang sampun paring raos tali asih katresnan utawi pambiyantu arupi punapa kemawon. Inggih mugi-mugi saya pambiyantu panjang kula wau saged ngenteng-entengaken anggenipun Bapak Sarju saha Ibu saha keluarga kagungan kersa ing wanci siang punika. Dening sedaya pambiyantu panjenengan kula wau Bapak Sarju saha Ibu saha keluarga mboten saged caos piwales punapa-punapa. Sakatipun namung nyuwun dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya pambiyantu panjenengan kula wau pikantuk lintu ingkang matekat ikhlas saking Allah Subhanahu wa taala. Bapak Sarju saha Ibu saha keluarga inggih tansah nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Hambok bilih anggenipun nampi krawuhan panjenengan sedaya tasih kathah kekirangan ugi klenta-klentunipun. Bapak Sarju saha Ibu saha keluarga inggih nyuwun dumateng panjenengan sedaya hanya kecakar langgahan kanthi mardu madhekane penggalih dumugi paripurnaning pahargyaning wanci siang punika. Para sesepuh, para pinisepuh, para tamu sedan sakung putri kang kinurmatan, kula kinten cekal semonten aturipun Bapak Sarju saha Ibu saha keluarga lumantar kula.
hamba beli angin kula matur kathah kekripun atur wonten klienta klientunipun atur ingkang boten meranani penggalih panjang sedaya kula inggih tansah nglenggono nyuwun agung ngesih samudra pangak sami salajengipun medal wangsul kampas pambiyoro billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Para tamu kagung putri, mekaten manggih wedharing atur panun pambagi harjo ingkang sampun kalaraken Bapa Parjoko sarjana hukum sampun paripurna. Salajengipun kagem ngringkes wekdal katur dumateng para kadang-kadang saking alumni SMK 6 Surakarta dan alumni AUB Surakarta, dimohon dengan sangat untuk foto bersama dengan teman-teman. Sekali lagi, untuk teman-teman dari alumni SMK 6 Surakarta dan alumni AUB Surakarta, dimohon dengan sangat untuk foto bersama dengan teman-teman. Ugi diatan kantun dimatang para kadang-kadang pisan, ingkang ngersakaken foto monggo lir gumanti, ingkang saged dipun atur kalian Sundakaning Dewaksono. Sini ambil mereka monggo mas, saking campur sari bintang karya terayu pengging Boyolali. Monggo mas, keluar teragen. Matur sembah nyebut Bapak Ika Mas Solah Ketepri Konso, pamit ibu dua campur sari ke bintang karya, ingang wijay saking terayu Banyu Tono Boyolali. Menika wonten bisan saking pingking, menika saking bisan Bapak Kepala Desa, menika nyuwun berkahipun saking bisan Bapak Sarju, penjelasan dipun aturi dono swanten rubiyin kunjung sang pura tamu pernggih monggo Bapak Kepala Desa ing mangun jiwan wonten mlebet anji monggo dipun paringi support berkonso Bapak Kepala Desa mangun jiwan. Bapak Parjoko yo ya, kehormatan monggo Bapak Parjoko, Bapak Kepala Desa, monggo berkahipun. Unji, menika Bapak Kepala Desa dereng kepareng ngaturaken langen suku parsa kusyang bertamu lan ugi menika wonten bintang tamu saking Jogja kemawon ya aku ya rada kenal biyen petuk neng Bulali panjenengan ibu sinten mau Bu Ibu Rani monggo kusyang bertamu beriah lumantar bintang ka iya Wilujeng siang Ibu Rani. Nggih, monggo menika saking kethang-kethang pameti budaya bintang karyan sowan ngaturaken langsung saka Parsuka monggo sedherekipun monggo dipunaturaken uluk salam rumiyin Ibu Rani. Penabuhe nom sedaya niki Mas. Niki niku kula penyanyi kelas berat. Nggih, kok kelas berat. Bintang tamu. Ditandingi kali Mbak E niki kelas berat. Berat bobote. Berat bobote. Niku sih masa muda. Jaya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman kekali, mugi-mugi pikantuk wahyu jodoh ingkang sejati, ingkang pikantuk momongan, enji sing soleh lan solehah. Dados kaken-kaken lan nine-nine. Amin. Enji, Ibu Rani monggo dipunatakaken dengan juwe swasana dipun paringi menapa menika ngaji sang pura tamu pun nggih, tamunipun blabar wonten jawi kathah mlebet nggih. Alhamdulillah Bapak Sarju menika tamune
kathah sanget. Dipun aturaken menapa? Nggih, ngidam sari mawon. Ngidam sari. Kagem bawa napa mboten monggo panjenengan. Tuang mas ayo mas ini mas Anji tamune jantol tamune kadah menika saking gathering Wayu wah sampeyan ngedalaken pasugatan ing Kampung Asan. Monggo. Tumati ning ini dawah langgam nopo ku jeseng poro tamu kan ga apa masli ramu sekar melati aku kembang indah sari apa masli ramu pergi wong aku kembang kal Yo, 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 yo
Senorno ing penggali kagem teman-teman kekali. Nuwun monggo. Nggih matur nuwun Mbak Rani. Bapak Ibu nyuwun pangapunten dumateng para hamong rawuh, among tamu, monggo mereka kesempatan foto sesarang jajar kalian teman-teman. Monggo Mas Waryanto sekalian, Pak RT, Pak Yanto, soho sanes-sanesipun Mas Tarwanto, monggo jengkar saking panti palenggan ingkang saperlu foto sesarang jajar kalian teman-teman. Catatan kantun kula ambali, alumni dari SMK 6 Surakarta bersama dengan alumni AUB Surakarta, monggo ingkang dereng foto, saged foto sesarengan jajar kalian temanten. Soho bapak ibu kadang-kadang saking bapak sarju, soho kadang-kadang saking pisan, monggo ingkang dereng foto, saged foto sesarengan. Matur nuwun awit kawit kados sampeyan. Monggo sagedipun lajengaken Mas. Matur sembah nuwun Bapak lan Ibu Rani sami kemarangaken lagem kunjung sang kula tamu panggih kakung Bapak Putri kang winantu pangurmatan tasih berkonco pamit ibu doy campur saringkes bintang karya ingkang wiji saking Trayu Banyudana ingkang dipawarsani toko Mas Pacar tasih ngaturaken langsung suka pada suka kunjung pertamu laju pada katakan widowati dari kepangsuan Iba Widya lumantar kadang-kadang bintang karya. Suwan Mbak Widya ngaturaken langkah suka par suka kusyang bertamu adicara ing siang beningkat kemudian adani pujian pun bawa sarju jengkel parang pariporno nyuwun sabar sautawis para tamu monggo Mbak Widya dipunaturaken kang bisa sono dipunaturaken menapa anji ngadiun ngawi monggo kunci siang pertama adicara ing siang beringkat meh keparang rampung dipunaturaken kang lagu kang gumbyak. Nggih, Mbak Widya miji saking Klaten. Nggih.
Alhamdulillah. Mereka mau mangkat kiambak napa antar yang direkki. Oh, bisa nih sapa mebda anu jar. Iya. Oh, pesan. Bareng player ya, kita. Lagi, mau kali player nih. Dural lagi. Numpak. Lagi, sepinten. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawan-sawan foto muneng dompetku. Pinarak mriki. Yen aku kangen, akangen karo sliramu. Tak lus-lus apa temu neng HP-ku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Bintang Karya Indonesia sak jose juga teman-teman dari Sampurna Foto monggo diharapkan dengan foto bersama. Aye. Terminalnya duniawi gontolanku ora bakal aku lalekake. Aye. Duniawi kenanganku ora bakal aku lalekake. Indonesia.
ngawi gontolanku ora bakal hakum lale aki. Asik. Goyang ibu, monggo. Sik. Atreminalnya jauh ngawi gontolanku ora bakal aku lale ati. Goyang, asik. Hatiku Zos, Zos, Zos. Baik, terima kasih media dengan lagunya Ngadiun Ngawi. Dan juga pada kesempatan pada siang ini, tadi ada bisikan dari belakang Bapak Warisjo. Dan juga mau bergabung bersama dari konco-konco dari Bintang Karya yang melompatkan di Trayu Banyudono yang dipengaruhi ke Mas Pacar yang pada kesempatan pada siang hari ini masih hadir. Monggo Bapak Warijo, yang mana dikasih? Bapak Tarjo, oh ya. Bapak Tarjo, ya monggo. Yang mana? Monggo dikasih sempat berkonco, Bapak Tarjo, ya. Ya, monggo yang mana milih sendiri Bapak Pak Tarjo? Ya. Ati Dudu Wesi, bersama Mbak dia. Ya, saya ucapkan dulu selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Lah, gedang hilang, entek. Hey, halo. Kowe nggo gedang arep nggo apa? Wes duwe gedang kok. Ora cetha kowe. Oh, gedang gedange kono gedang Ambon ya. Oh iya. Aye. Bintang Karya Indonesia Sajosi. Aye. Oh,
kita jadi bersama bintang hari yang Indonesia Sa Jose Sa. Ikan pucuk saking Trayu Banyudono. Jane-jane ya aku kayak sing kenal. Anji. Matur nuwun. Nyale. Alhamdulillah. Monggo Kang Mas. Lagunya. Pingal ya Mas ya. Pingal. Oke, monggo. Oke. Ini bersama Bapak siapa ini? Pak Ngadino. Bapak Ngadino, monggo. Spesial. Dan juga untuk bergabung bersama dari konco-konco dari Bintang Karya yang melewatkan di Trayu Banyudono bersama Dara Cantik dan juga masih hadir pada kesempatan pada siang hari ini, yuk bersama Bintang Karya Indonesia, Sa Jose. In, jogetin. Pingal bersama Bapak Hari Jomanyi hadir bersama Bintang Karya Indonesia. Kita goyang lagi bro, bersama Bintang Karya Indonesia, Sa Jose.
yang melibatkan di Traju Banyutono yang pada kesempatan pada siang hari masih hadir untuk ibu dan juga tamu undangan yang masih ada di sini kembali dan juga masih bersama dari konco-konco Bintang Garia. Langsung monggo ibu dikasih lagu yang Melayu boleh monggo ya ibu Rani monggo untuk bergabung lagi bersama dari konco-konco Bintang Garia yang melibatkan di Traju Banyutono yang dipakasani Kamas Pacar yang masih hadir pada kesempatan pada siang hari ini. Monggo dikasih apa Mbak Rani? Dikasih lewong, wah burani arek payah. Ya lewong. Versi gedruk, lewong bersama dari konco-konco dari Bintang Karya Indonesia Sak Jose. J, ibu badan nyekar ibu, moga. Joy, Joca Sele. Thank you.
Panitia nanti malam sum-suman langsung nggih. Panitia sum-suman langsung bareng Isa atau Badai Isa. Monggo Mbak Rani bisa dilanjut. Mas. Lah ya to, apa wis wong tuwa digarapi? Lah ya. Bu Rani urung-urung njaluk lewung. Monggo sabda. Angkat Ibu. Sabda. Iya, oh yeah. Ya,
kacau kerep ya misi. Semangat Burani, dasare sing urgen ya Cek Joko. Sing ngetipung Joko, sing ngedram luwe Joko. Sing ra Joko mung melodine. Ya, Joko kada-kada. Oh, tenan Bu. Sira lu Cek Joko kabeh, Bu. Dimasukin Bu? Ya. Siap. Sabdo pati maratu. Matur sebanun Ibu Rani sama keparang dan juga masih dalam sebahagia untuk Ibu dan juga para tamu undang yang berbahagia yang masih ada di sini kembali bersama dari konco-konco dari Bintang Karya yang mendapatkan Nitrayu Banyudono langsung dikasih Mbak sama urutan di nanti Mbak Dia ya monggo dan juga masih dalam sebahagia dan juga masih waktu ada waktu untuk menghibur tamu undang yang berbahagia yang masih ada di sini kembali bersama Bintang Karya Indonesia Sak Jose. Iya, yeah, spesial buat yang masih ada di sini ya. Oke, okay, ya. Yeah. Dan juga yang senang berjoget, yang senang bernyanyi, monggo dipersilakan untuk bergabung yeah. Bersama dari konco-konco dari Bintang Karya yang mendapatkan Nitrayu Banyudono yang dipakarsani Kamas Pacar. Iya. Yeah. Hadir bersama Dea. Kembali dari Bandung Bintang Karya. Aku yang lagi bro Bintang Karya Indonesia. Thank you.
Masih dalam sobagia bersama dari konco-konco dari Bintang Karya yang mendapatkan di Trayu Banyutono yang pada kesempatan pada siang hari ini masih hadir bersama langsung Mbak Widya hadir dan juga masih ada waktu untuk menghibur dan juga bertamu dan yang berbahagia yang masih ada di sini juga untuk bergabung monggo yang senang goyang atau bernyanyi dipersilakan untuk bergabung bersama dari konco-konco Bintang Karya yang mendapatkan di Trayu Banyutono yang diwakilkan oleh Mas Pocar yang masih single pada kesempatan pada hari ini, iya. Yeah. Sesuk tak golek lejar. Pak Mbak Widya. Dikekrek. Hadir Mbak Widya, dikasih lagu apa? Ya, dikasih Widodari. Widodari, hadir. Bersama Bintang Karya Indonesia, Sak Jose, hadir. Kita goyang lagi bro, Bintang Karya Indonesia Sak Jose. Bagus ini, terima kasih. Aye, asik. Aku
kasih Mbak Widya dengan lagunya Boy. Dan juga tadi ada permintaan sebuah lagu dari Mas yang kena tadi. Tadi lagunya apa bos? Satu Jiwa. Ya. Dan juga monggo langsung dipasti bersama Daro Cantik dari Kartosuro. Dan juga bersama Mbak Dia hadir. Satu Jiwa. Ya berdua boleh monggo. Ya. Dan juga nanti barangkali berapa lagu lagi Mas Pacar bergabung dari Konco-Konco. Dan juga ada kamu dari sini dan juga tamu undangan yang berbahagia yang masih ada di nation itu juga. Dikasih Satu Jiwa bersama dua artis bersama bintang karya Indonesia, Sa Jose. Selalu bersama apapun yang terjadi.
sudah permintaan dari Dandi. Masih yang ada tadi, masih ada waktu nanti permintaan dari juragannya sampai jam setengah satu. Setengah satu. Jangan lahiran sini gak apa-apa. Dan juga masih bersama dari konco-konco bintang karya yang pada kesempatan pada siang hari ini masih hadir untuk ibu yang masih ada di sini. Dikasih tatu Kang Mas. Dan juga barangkali nanti juragannya Mas Pacar juga mau bernyanyi, monggo dipersilakan untuk bergabung bersama dari konco-konco dari bintang karya Indonesia kembali. Dikasih tatu dulu ya. Bersama bintang karya Indonesia Sak Jose. Apa bos? Mau nyanyi? Monggo tatu. Ya. Dikasih tatu versi gedug boleh. Ya. Dan nanti setelah saya Mas Pacar nyanyi ya Mas, duit karo darah cantik dari Delanggu. Ya masih saya jenggel. Dikasih. Nang kok mulai lak gelut. Kita goyang lagi bro. Bintang karya Indonesia saja sih.
bersama dari konco-konco Bintang Karya yang berkesempatan pada siang hari ini masih hadir untuk menghibur dan juga yang masih ada di sini kembali bersama Mbak Dia hadir. Ya, Mas Fajar dulu ya. Monggo, silakan nyanyi sih. Ini mumpung ewe digoyang-goyang karo Livi di Mbok Deh ngono kene. Ini Mas Fajar, tak guleke gadis yang masih ada di sini juga. Ini nyanyi sih pertemuan apa kerinduan apa? Orang ini naranu ranu dok loh, gue narako nyanyi loh, narako nyanyi, konco-konco menang loh. Juragane kudu manut karo, ayo, ayo kowe sih. Nih bersama Mas Fajar, ya pertemuan tak bertemu ke karo Mbak Dia. Kok ari ini ari ngojot sopo? Yo kene. Kalau tari rabi ya malah rala itu. Eh, siapa nih? Mumpungi kayak suara saya turu ya, turu. Dikoyang karo Livi. Ya, moga Mbak Dia. Dan juga masih hadir dan suara bahagia bersama dari konco-konco dari Bintang Karya. Yang pada kesempatan pada siang hari ini hadir di bagi Bapak Sarju. Ya. Terserah. Pacarawani, pakai merana. Jadi saya lagu ini merana apa-apa. Ya. Lagunya apa Mbak Dia? Pecah seribu. Nah Mas Pacar asal pecah seribu. Pecah satu kali. Oh lah ya. Pecah siji. Ya, pecah siji. Kari siji no. Saya ini digondol karo wong-wong terus apa. Berarti ini pecah siji. Eh? Dedek. Saya ini katut karo. Wah. Iya, kata saya bu kata tukang melodi ya, Jar. Oh lah iya. Mending orang melodi ini loh Mbak, orang melodi. Nah ini tertib. Tertib. Saya gak tertib ya kuwi. Iya, Pajar. Orang nyah-nyah. Mbak ditinggal. Pecah seribu bersama dia, hadir bersama Bintang Bari Indonesia, Sanjosi. Thank you.
masih ada session barangkali 3 lagu dari konco-konco Witang Karya Ia yang pada kesempatan pada siang hari masih hadir. Langsung bersama Mbak Widya hadir bersama Bintang Karya Indonesia Sak Jose. Barangkali Mas Fajar mau duit sama Mbak Widya. Mas Fajar pertemuan. Ayo Mas Fajar, mau pertemuan apa lagune minggat? Nano. Nggak tanya nyeke. Minggat, Sri. Ini sebelumnya dikasih Mbak Widya dulu. Oh, Rasri, Febri. Hadir. Iya, Mas Fajar nggak jadi. Nggak jadi, gue lagunya minggat. Takut. Takut kenapa? Oh, nyanyi leker ide, gue lagunya minggat. Nyanyi leker ide, ya. Sebesar dikasih aja nangis. Ayo, Bintang Karya Indonesia. Emosinya di Aye. Oh,
ada permintaan sebagu. Kok iya sah. Langsung dikasih dua artis sekaligus. Dan dengan lagu yang terakhir, bila kami segera kerja ada kekurangan dan kesalahan dari kami, minta maaf yang sebesar-besarnya dikasih dengan dua artis. Dan juga kami segera kerja ada kekurangan dan kesalahan, minta maaf yang sebesar-besarnya. Dan juga akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bertemu dari kesempatan bersama dari konco-konco Bintang Karya Indonesia, Sa Jose. Yeah.